purna nggih nyabdi. Samya atur panglipur wonten ngersaning Sang Prabu Parikesit Nata Yawastina. Nalika semanten kang mapan wonten ing alun-alun negari Yawastina nenggih Sang Rekyanapati Dwara ngawi sangganing para abdi prajurit. Nalika semanten anyarengi Sang Prabu Parikesit ambesen dupa wonten samatering sanggar pelagatan. Uga sing dupa kanggo melon ngenengaken tiasa ngabake awangku sakong jajan nanging sangetangi kepesang resikane putra kang ancok saking wiyati tan kawusa manjing wonten besanggan sangarum kena gandha kocapuk Sang Rekyanapati Dwara ngawi sangganing para prajurit negari Ngastina pating bleber paten kaya tirta mlebar ing daratan.
utang yen ake utang patil udira kang nembur yeka siji dewata manunggaling rasa kagarimang muni bangun ana patang tutu wengi ana padang tuturina padang ing nala mewah peteng ing antaka ing Angger Patih Dwara ngawi sangjaring Murabdi prajurit Yayi Patih Dwara ngawi sangjaring Murabdi prajurit ana wigati apa Yayi sajak rengmu pasuryanmu kaya mangkono Kakang Mas Dwara ngawi ingkang rayipun sasi kirana wonten dawuh menapa Kakang Dwara aku nyadong dawuh timbalanmu Kakang sajak kaya ana wigati sing banget kudu mbok ngendikake paringa dawuh nuwun sewu Angger Dwara kok sajak cawus guayane ngawi Sangya Prabdi prajurit niku enten napa judheg gagas lakon mang paring dawuh Ger Paman Jayasanga kula wonten timbalan Kakang Wisabaja ana dawuhmu Yayi aja kaget wektu dina iki aku nampa dawuh saka ngersane Ratu Gustimu ya kuwi Sinuwun Prabu Parikesit nampi dawuh saking Sinuwun Prabu Parikesit wonten wigatos menapa nggih Paman wonten dawuh wektu dina iki negara Ngastina ke Taman Kraman kamangka para kawula negara Ngastina wektu dina iki wis sayek saka kapti bakal miwiti sartane nyengkuyung nggone Kyai Semar Badranaya bakal nindakake ingkang jeneng ya kuwi mbangun kayangan. Keparengipun. Nanging malah bapak angelane sejulan usuli. Praptane Siwanti Sura ingkang gawe rusak kanan Praja Negara Ngastina. Praptane Paman Antisura kuwi sayekti niat ancase kepengin njaluk pangapura ana ngersane Yayi Prabu Parikesit. Merga nalika semana Paman Antisura tansah gawe rubeda ning Prajanagara Ngastina ning gandeng ana tantri Manipana Bagong ingkang dadekake pasulayan antarane Paman Antisura kelawan kawula Prajanagara Ngastina. Wila Bagong niku mboten teng pundi-pundi papan kok mesti gawe rusuh. Mengke riyen Ndara, sampeyan aja waton bisa ngucap lho sampeyan. Kula wani kalih Antisura niku enten sebabe. Sebabe apa, Bagong? Iki kok nganggo wayang Ndara Setyaki to kowe? Aku ki anake Rama Setyaki sawarga. Wah nggih. Kula wani kalih Antisura niku enten sebabe. Sebabe apa? Antisura ngelek-elek bapak. Coba. Sapa sing ora lara ati nek bapakne dielek-elek? Nggih to, Ndara? Iya. Dadi sing luput senes kula. Senes kula to? Ya dudu kowe pancen. Nanging kabeh sing wis tak lakoni kuwi mau ndadekake geger negara Ngastina. Geger nggih dirampungi ngaten mawon kok. Niki wong ampuhan kabeh kok, Pak. Niki lulusan kampus sedaya kok niki. Keparengipun Angger Patih Dwara kados pundi? Paman babar pisan. Ndak suwun supayane Paman Jayasanga mbudhalke Sangya Prabdi prajurit segelar sewapan saka Prajanagara Ngastina aja nganti ingkang cicir. Nggih. Lajeng negara Ngastina dirondani satane dirapeti nggone jaga kanan Prajanagara Ngastina. Gandara, yo Bagong.
Nganggo sing kiprah rindik kae. Ya.
lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronanggono makayo kelari rawang mulai iblis lanat pancen Semar ki menungso sing ora tatanan ya ning ora apa-apa pancen ancasku njaluk ngapura ngersani Sunan Prabu Parikesit kuwi pancen mung samudana teges secara ora langsung Prabu Parikesit ki asline tak weni sasmita yen to tekanku ning Praja Negara Ngastina ki aku arep nekake mungsuh meneh ya Sinuwun Prabu Nirodha kawaca iki wahyaning mangsa kala Negara Ngastina kelakon tok bedhah wah Ampak sineblak maruta gancanganang gegono temasirna sinapu dening sarating Sang Hyang Arka ingkang nedheng manjer wonten tengahing ratri prandining mangke ingkang minangka pepuntaning carita madeg wonten madyaning salah sawijining negari ageng papan panggenan awangun kedaton dudu kedaton lumrah nanging mapan wonten sak madyaning guwa aran guwa Lokakendra inggih wonten ing mriku adeking kraton negari ing Mani Mantaka negari Mani Mantaka mapan wonten ing gisiking Samudra Hindi wonten ing kiblat Paracima katingal lamat-lamat Gunung Amenjila pucah ingkang rangsang tawang linimputan salju kang ngendanu imbaning arga kinempul grumbul Werksa gung tuwini jeming taruturi
punika minangka wanatandha kalamuning mriku wernaing pulo alit. Ya winangun negari aran negaring Mani Mantaka. Para Yogeng winangun sarwi santosa. Senajan mapan wonten saklebeting guwa kang aran Guwa Lokakendra. Prandiring mangke ingkang lenggah madaning dampar kecana. Ya senajan namung wujuding sela nanging dening Nalendra ing Mani Mantaka den westani menika minangka dampar kecana. Ya dampar kecananing Nalendra ing Mani Mantaka lah sinenta wau. Nenggih Nalendra yaksa ingkang jejuluk Sang Prabu Nirada Kawaca. Nyarengi dinten Respati wancine Tabunawa. Sang Prabu Nirada Kawaca kepareng miyos niwaka wonten sak madaning guwa. Lenggah dampar Sinasatya sesemek suket. Eling-eling mapan wonten sak madaning guwa. Sang Prabu Nirada Kawaca tuhu Nalendra Sekti Mandraguna tantedas tapak paluning pandhe sisaning grenda tinapi tedhahing kikir. Goro Sembada ronggah-ronggah lir Prabata Siwi netra mencorong kaya dene srengenge ingkang kembar. Tutuk mengo kaya lawanging guwa. Krana mungal kaya canthik ing palwa. Waja ngrangah kaya rajek Trisula Jata Modot. Kaya pedhang linigan alis ketel ambida mati idep nyerodok kaya wuluning landhak. Arawis brengos tepung gelang rikma gimbal den udal modal madul nganti kaya gunung kemul mendung. Godhek kaya grumbul wuluning asta kaya singgang. Selalu bergagah yayah bangka tingtal yen ngendika swara kaya mbledhosing gunung, yen watuk kaya gludhug wahing kaya gelap ngampar, yen guyu kaya grujukan sewu. Kalamun lumampah galea gaya kaya gajah. Suku mancat bantala dadi horeg kaya lindhu para kempa. Yen ngendika idune muncrat nganti kaya udan liris. Lah sinten to ingkang kepareng caket dene mangarsa? Nenggih atmajaning almarhum Patih Harya Sengkuni, ya almarhum Harya Suman. Nenggih ingkang ngakasih Sang Raden Kertiwindu. Prandiring mangke ngandhi sawanipun putra saking sawarga Sang Raden Tirtanata, nenggih Sang Raden Antisura. Prandiring mangke kumiyosini waka Sang Prabu Nirada Kawaca sandangu sawanira Raden Antisura ingkang dereng kawedharing lisan. Sanjak sendra kararupa mangasas kate anggen pangsempal kaprapal selo-selo kaplasat satru lumayu mangungsi kagat kakodha kang jaga-jaga bumi. Dadian kala Rudra Maspati Raja Dewaku ya jagatku ya donyaku ya amal-amalku dhewe.
Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Ora mengkono dhisik Raden ngerti windu. Nggon sampeyan sawetara lenggah ana ing praja negara Manimantaka Raden. Iki katon samane Raden Antisura. Ya jagat pangesungkara. Sinuwun Prabu Nirada Kawaca, ya. Sawetara aku utusan kelawan Antisura nalikane aku wis metu saka pakunjaran negara Ngastina. Sampeyan ki wong kepiye? Ana narapidana kok mlayu-mlayu. Wah, kowe ora ngerti ngono apa piye? Watekane wong licik, aku ki anak bapa Sengkuni, licikku ya kudu padha, malah kepara ngungkuli kawan licike wong tuaku. Wah, pancen pinter. Apa ya kira-kira sampean gone luar saka bebantane wong Astina? Sinartan pangestu dening Nayaka Ngastina. Ora usah dadak nganggo izin, ora usah dadak nganggo pangestu. Kene iki buronan. Ngono? Ya, Mula kang saka kuwi aku wis mlayu saka pakunjaran negara Ngastina tumuli aku mapan ana ing Gawa Lokakendra, ana ing kedaton negara Manimantaka kene, Prabu Nirada Kawaca. ya. Sawetara nggone sampeyan utusan nglawan Raden Antisura. Marata diage dangunan paraptane Raden Antisura. Antisura. Kula wonten dawuh. Kakang Mas, Piye kabul kawusanamu nggonmu gawe kisruh? Nggonmu gawe pasulayan ana ing Praja Negara Ngastina sartane ana pawarta apa? Pareng matur nuwun sanipun Kakang Mas Kartiwindu. Ugi kepareng matur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Nirada Kawaca. Ya, Antisura tak sumanggake. Aturuninga bilih samangke kaonten Praja Negari Ngastina sampun kelampah anggen kula ndamel geger. Lho. Kapa kowe kira-kira iso gawe percaya wong Ngastina? Lho nuwun sewu. Ketite anggen kula sawonten Praja Negari Ngastina menika kula api-api nyuwun pangapunten, kula etok-etok njaluk pangapura wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Warikesit. Malah ing sakmangke Sang Prabu Warikesit nampi sowanipun ingkang abdipun Antisura wa sing rembag kula api-api kepengin suwita malih wonten Praja Negari Ngastina. Ya. Nanging kepasang yoja katuju inginu, dereng kemawon kula ngedalaken wisa, dereng kemawon kula ngubal babaling kanepson kula damel Pintasaraya supados damel risak wonten Praja Negari Ngastina maling sakmangke sampun wonten setunggal perkawis ingkang damel ingkang abdipun Antisura nggadahi pancatan menika bilih menika sakmangke badhe dados geger wonten Praja Negari Ngastina. Ana perkara apa? Teka kowe ndadekake sawijining perkara minangka pancatan gawe rusak sartane nggonku bakal bedah negara Yawastina Raden Antisura. Mugi dados ing kawuningan bilih sakmangke wonten mriku menika sampun lenggah Kiai Semar Badranaya. Wa sing rembag Kyai Semar Badranaya niku badhe mbangun kayangan. Kamangka nuwun sewu. Kayangan menika papanipun papan pernahipun para Jawata Tridasa Wataknawa. Mengko dhisik piye Raden Kartiwindu? Kae patihmu kok malah mlayu-mlayu turut kono. Ora apa-apa, sing ngendhang rak sing patih mburimu kuwi. Oh ya awake padha karo iki. Banjur kepiye terus aturmu Antisura? Tumuli kula sakmangke kula etok-etok kula mboten nrimakaken bilih Semar Badranaya badhe mbangun kayangan. Tumuli kula ngawon sengaja kula damel geger. Kula gawe perkara karo sing jenenge anake Semar nggih menika sing jenenge Pun Bagong. Menika kula ngantos ndadosaken pasulayan tumuli medal Jawi. Malah sakmangke kula mireng kabar bilih dinten sakmenika Negari Ngastina ngepiaken Wadyabala. Kinarya rondo kawonten-wonten Praja Negari Ngastina. Monggo sinuwun
anggenipun badhe miwiti medhah negari Yawastina Sinuwun Prabu Niruta kawaca Duta Pandhatata Katiwisaya Indriyak Sasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Wisikan Magolingan 5 Ora teko kowe pinter gawe perkara antisura ya yen mangkono Patih Singarudra kula wonten paring adhawuh sinuwun matuwa njaba kepiyakna barisaning para wadyabala sartane para abdi prajurit segelar sepapan aja nganti kang cicir ndak jaluk kanthi banget kelawan jeneng sira ombongna wadyabala sakmurwading guwa prajurit sing kuat kabeh bala Jawa bala buta watang pamancat sak panengare pisan gajah gelar singa barong rajek wesi jaga bela mbok menawa mengko nggonku bakal medhah negara Ngastina bakal kelakon wektu dina iki yen non ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Singarudra lunga mingpuk kopi iki sing menyang kok ming wong loro liyane tesih teng Sipingan Gustiwati kula ajeng jeluki malah sing ajeng kula jeluki mah minggat
Iki nembe bali niki menungsane niki. Ya ora dadi ngopo. Tumenggung singa dilaga wonten timbalan, tumenggung patas kembal wonten dawuh. Ndak jaluk wektu dene kepyakno gelaring baris. Nono ngestaken dawuh, ndang dijabut. Mah tenguk neng kono. Kowe iki neng kene dibayar. Mangkatipun para abdi prajurit menjang menapa? Mesti ndak dawuhke supayane dawuh budal dina samenggu. Bab perkara wigatine tak kira kowe wis mangerteni. Ngestaken dawuh, nyuwun pamit madal pasilan, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tumenggung singa dilaga lan tumenggung padas kembal. Nyatang ning kalangyan aklara
Hot. Aksara Jawi anggitane aji saka ana rong puluh cacahe ping pisan ana caraka ping pindho tata sawala padha jayanya ping telu ping patih maga barang wah glak-glak iki iblis lanat walah walik yojo lho ki engko. Olah menungso ora tatanan. Nggonku mlebu ning wewengkon negara Ngastina. Aku ketemu karo satriya rada dhuwur mbang aku. Brengose nguler genos. Tumpangke kuping kiwa tengen. Soe. Piye? Soe. Piye? Sapa kowe wah budak? Lemu ngomong ora cetha rasa nyalahke aku. Ya, sapa kowe? Lho dhisik aku tak pengen ngerti karo kowe. Wah, takon genti takon. Lumrahe wong ketemu ning dalan takon genti ditakoni. Ya, oke. Sapa kowe ngaku parat? Takon marang aku. Ya iki keseting Nalendra ing Mani Mantaka. Aku wadobalane Prabu Nirada Kawaca. Ya aku iki tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Dasar para nyata. Sapa kowe? Kowe wis bagus nganggo blangkon prada perang. Sapa ngaku kowe? Takon marang aku iki. Atmajane Senopati Ndorowati. Anak Senopati Ndorowati. Sapa kowe? Atmajane sawarga Kanjeng Rama Setyaki. Oh, biaji gore kowe anake Setyaki ta kowe? Yo. Bapakmu isih urip apa wis mudhar? Menungso ora tatanan mudhar-mudhar ki wong tuaku. Bapakku wis manjung ning swarga. Oh ya. Ya, nek ngono kowe arep nyusul ketemu aku kowe pengen nyusul pakmu. Piye? Kowe methuki karo Tumenggung Salukat Katut Barat ki pengen nyusul karo bapakmu. Oh kan cangkem. Sapa kowe? Ngaku. Raden Jaya Sanga, ya Raden Sanga. Beh. Kok ora sanggong wae? Ora sakokan gelem sing tanpa guna. Kowe ngirit wadyabala seklar papan tekan kene arep ngopo? Bedah negara Ngastina. Mangerti ana negara Ngastina wektu dina iki lagi ana parang muka. Aku parang mukane. Kareng mbok. Parang mukane aku. Kowe ora trima? Ora trima? Rene, mat sore tak nggo ganteng siramu. Ida matamu kowe.
ngregem jimat kowe wani dilat mesti abang kowe. Coba dan. Hut. Hut. Hei. Hei. Gentoy, Mas. Begundal iki. Sabato cakak siramu. Hei. Yanti. Nyantol barang. Awas we. Kok yo ora mendelik ngono kuwi to medeni kok. Mati kowe ya. Mati yo. Hut. Mati aku. Coba ya. Wapawira mati angrung kepiyu pawir
biasa kowe. Oh. Aduh, kowe ya. Lho ndi mau ya? Wonge mau ndi? Sabato. Aduh. Aduh. Wah. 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 Aduh. Wah. Wah. Aduh. Yo. Aduh. So ngantem ora. Wah. Sentimen ro aku kok iki. Wah. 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 Waduh. Piye. Wah, gugu karepe dhewe kowe karep piye kowe. Gawak iki waran. Bonange Cirebonan. Mari jajalan suwane bodi pisanan. Menungso ora tatanan. Wadok balane Prabu Niradakanca gawe rusuh negara Ngastina. Amul legane atiku malah. Hei!
apa iki? Menungso kok mripate mendonong matamu kuwi. Kowe ora tepung karo aku apa piye? Iki putune Prabu Baladewa sing saiki wis dadi pendhita ning Cemara Sewu. Iki putune Begawan Surigana ta? Ya iki Raden Wisabraja. Ayo kareng apa? Kareng apa kowe wadobalane? Wadobalane Prabu Niradakawaca. Kowe ora mawas apa piye? Ora mawas apa piye? Iki lho, dapurmu ki wis suwek iki lho, wis suwek iki lho, wis suwek. Wah. Rawi-rawi rantas malang-malang putung negara Ngastina bakal tak bedah. Piye? Negara Ngastina bakal tak bedah. Kowe arep bedah negara Ngastina? Kowe arep bedah negara Ngastina ngono apa piye? Iya, pancen nyata. Negara Ngastina tak bedah. Dadi kukupan negara ing Manimantaka. Wah, wedya cuangkem. Warat. Wah. Sambatoe. Iki ngadeg tangi nek celinang tangi. Waduh. Mati dening aku. Tibano. Ora-orane aku gigrek mungsuh diapuran. Oh, apa ming semono? Kowe ngantem apa? Ngantem kok ming matlumpe ora krasa. Ayo meneh sing wis seru. Ayo, ora krasa, ora krasa. Ngantem saiki nomor 50 mburi. Kurang kanca. Krobutana kurang gaman bedatiyo. Ayo, ping jalukmu diaropi tak latiheni. Wah! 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 Wujud bayang ini mas buah ini. Aku wewas sana kamu sesat saya cobain. Wah! Wah! Ya diliane kon maju. Nek raine pengen suwe maju rene. Ora mengene ngono. Kowe padha piye kowe? Hei, kowe. Kula. Kowe kuwi. Maming tengok rono, Rene. Nggih. Wah. Ngrekoso rene. Nggih. Linggo. Tangane ngapuran sang. Melet. Oh, pinter asune. Wah, kewirangan. Piye? Kewirangan. Aku musuhmu. Musuh ki ya diadepi. Musuh ya diadepi. Kok malah jire ketemu dimati ngono. Anggepe diapormu kowe. Anggepe kowe satriya tama ngono piye? Anggepmu kowe pejabat ngono apa piye? Anggepmu kowe wong duwe derajat pangkat. Kowe tekan negaramu kok dilihat. Sing ora melek apa piye? Matamu ki jaluk ora. Ayo, ayo, mati kowe. Ayo liane. Wah. Ayo amo. Tunggale kowe. Yo, aku tunggale Wadyabala kowe mau. Ngaku aku sapa? Ngaku kowe sapa? Tumenggung Jurang Curi. Sapa? Tumenggung Jurang Curi. Jurang Curi. Ya, kowe ketemu karo Raden Wisabajra padha karo kowe ninggal bayo nang sak pinggire jurang. Jurang Curi. Arep bedhah negara Ngastina, Jare Ratu Gusti Musing Prabu Niradakawaca arep bedhah negara Ngastina. Pancen iya. Ayo sing tak angkah negara Ngastina dadi kupan negara Manimantaka kelakon penjangkam. Wah! Tangi. Menungso ratatanan ketemu karo Denusa. Basrapun dol karo ketemu Sanjang Rama Yama Diwati. Ayo. Nek kowe wis wegah nyawang gelaring jagat esem rembulan. Kowe wegah nyawangin Bailitan. Ngantemu. Wujudmu kaya ngene kok. Wujudmu kaya ngene kok. Wah. Man. Iwan.
wonten dawuh. Rene. Nggih. Wah, kok koyoke gayeng niki. Gayeng. Waduh. Wah. Rene man. Nggih, wonten dawuh Den. Wah. Iman Subala di sini. Waduh. Wah, kesel aku. Capek. Yo. Pripun? Pados keunjukan apa pripun? Goleke. Wah. Sekedap kula goleke niki kayake wonten pengendang bareng jipuk niku. Dang, nggih sabar kula jaluke tukang son. Wah, aja ta jaluke tukang son. Lho niki niku minuman berkhasiat. Niki banyu suwarga niki. Diunjuk niku. Apa ki? Pun diunjuk mawon. Wah. Wah, nawak kesel kaya ngene wah. Pacane diombeni ngene ese. Enten ese niku. Pun gak diunjuk Den. Waduh. Wah, iblis lanat. Menungso ora tatanan. Hei! Waduh panane Prabu. Nirada kaweca tekan kene. Musuh Raden Wisabajra ora bakal ora rani. Aku gigrik musuh dapurmu para. Hei! Sing jenenge Wadas Kembal Mati. Jurang Curi Mati. Salukat Katut barang Mati. Sing rene suwekmu tekan kene. Anggepe nang negarane wonten Delajik. Man, wonten dawuh. Kowe iki piye to? Lho ndi wonge mau? Lha iki. Wah iki apa sing tak mbek ning aku ki apa ki? Nggih. Niku wau. Banyu apa? Nggih banyu biasa. Banyu biasa kok sirahku dadi gliyeng kaya ngene. Lah iki niku banyu biasa cap kepala jenggot niku. Setan anggur to ki mau? Nggih. Wah, berneneng saiki. Berneneng wah. Waduh, piye lek perang ngene iki? Wah. Waduh. Wah, lha kok dadi nang mripatku isine mung Yanti. Wah. Wah, alah. Wah. Oh, alah. Yo teh. Dikasih satu persatu. Rumah saku Yanti iki kok selerane wong mendem-mendem. Wah, ya. Angger Wisabajra wis kalap. Wis kemendemen. Ya, Wadyabala mani mantaka tandingane Iman Subala. Sapa kowe? Sapa kuwi? Ono wong kok cengengesan wae. Anggepe ning arep Wadyabala semono mbon kok cengenges. Ayo. Kowe jar arep mbedhah negara Ngastina, ngono apa piye? Yo dasar keprana to. Sapa kowe ngaku parek iki anak Praguta? Raden Iman Subala. Sapa? Raden Iman Subala. Sapa kowe? Takon karo aku Karna Lele. Sawa Karna Lele. Karna Lele, yo. Dasar kepurana to. Ketemu bola lawas. Linggo kene.
piye Raden Iman Subala? Kowe pengen penak uripmu ora? Wong kuwi sing diangkah urip kepenak bojo ayu. Pengen penak uripmu ora kowe? Pengen bali sirahmu wutuh ora? Lha ya karepku ngono. Balya. Lho piye to kowe? Balya rasa perang karo Iman Subala parat. Kok rasa perang ki piye? Oh, ora ngerti apa piye. Mataku wis abang kaya ngene iki. Aku nek perang mah ngawur-awuran. Karepmu aku kon ngalah ngono kuwi. Ngalah. Pilih ngalah ning penak awakmu mbangane menang ning kowe ra kondang. Oke, karena lele padake. Penake lungguh kono aku tak bali mulih wae. Kana bali. Co mundur wae, Co. Mundur. Mundur. Mangkahanggra sesumbar mawalindo bumi goncengku malodho kuntur katok kumalodho kuntur katok wah menungso ora tatanan lha kok dadi Prawadabala padha mundur iki karepe kepiye? Prayoganipun mundur kemawon riyin Kakang Mas. Loh. Karepmu kowe ngejak mundur kepiye anti sura? Lho mangke riyin. Nika sing maju wong pengpengan sedaya. Kamangka niki kawontenan kula nembe dados buronanipun tiyang Astina. Prayogane piye? Pados papan pandhirikan. Namur kawula wonten ing Karang Pradisan. Ngono. Monggo kula dherekaken. Ayo tak dherekake.